ya semua kita ambil kau nengin rasa perang. Jika kau tinggal di awal turunan panggonan sindan. Al-Fatihah puji kisino tan samar pamaring sapa sinuk maya winayo ing sepi sumimen langing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumpena musuping rasa jati. Riwayat ditine sewanipun ana kawan pintu.